Nalika Rama, Sinta lan Lesmana ngumbara lungane tekan alas Dandaka. Ora let suwe ana Kidang Kencana kekiteran ning kono. Ngerti Kidang Kencana, Sinta nyuwun dicekelake karo garwane. Sang Rama banjur ngoyak Kidang Kencana. Anggone ngoyak tekan tengah alas lan saya adoh karo garwane. Rama banjur manah kidang mau lan kena wetenge. Lan kidang mau jerit banter banget. Swara jeritan mau dikira Sinta kuwi swarane garwane. Sinta banjur ngongkon Lesmana supaya nyusul Rama ning tengah alas. Senajan Lesmana ngerti kuwi mau ora swarane Rama, nanging Sinta meksa Lesmana terus. Kanthi kepeksa Lesmana nuruti dawuhe Sinta. Banjur Sinta dhewekan ing tengah alas. Nalika Sinta dhewekan, dumadakan ana pertapa sing nekani Sinta. Sinta kang mesake karo pertapa mau pengin nulungi. Jebul pertapa mau Rahwana kang lagi nyamar. Supaya bisa nggawa mlayu Sinta ning Ngalengka. Sinta digawa mabur arep digawa menyang Ngalengka. Nalika Sinta digawa mabur, Jatayu ngonangi lan ngoyak Rahwana. Kekarone gelut, nanging Jatayu kalah. Swiwine sengkleh siji. Lesmana ketemu Rama ning tengah alas. Banjur bali menyang panggonane Sinta mau. Kekarone kaget amarga Sinta wis ora ana ning kono. Banjur cepet-cepet goleki Sinta. Rama lan Lesmana goleki Sinta tekan ngendi-endi. Rono rene ora ketemu-ketemu. Nalika goleki Sinta, Rama lan Lesmana krungu swara kelaran. Jebul suarane Jatayu kang kalah tanding karo Rahwana. Jatayu kandha menyang Rama yen Sinta digawa karo Rahwana menyang Ngalengka. Sadurunge nemoni pati, Jatayu kandha karo Rama supaya ngobong jasate. Rama lan Lesmana ngobong jasate Jatayu lan ngetutke keluke. Ing satengahing dalan nalika Rama lan Lesmana ngetutake keluk, ketemu Anoman kang arep ngabdi karo Rama kanggo ngrewangi goleki Sinta. Banjur Rama, Lesmana lan Anoman nerusake laku menyang Ngalengka kanggo goleki Sinta.